Kabare Desa. Wilujeng pinanggihan wonten adicara Kabare Desa, satunggalipun program ingkang nyosaken pawarta saking dusun-dusun ingkang sumebar saindenging Kabupaten Bojonegoro. Cacahé 40 desa ing Kabupaten Bojonegoro nyiapake rencana kerja pemerintah desa utawa RKPDes. Proses ngerancang difasilitasi dening Dinas Pemberdayaan Masyarakat lan Desa utawa DPMD Bojonegoro bebarengan karo tenaga ahli Program Pembangunan Pemberdayaan Masyarakat Desa utawa P3MD. Kepala Dinas PMD Mahmudin ujar menawa fasilitasi tim gabungan kasebut bakal terus dadi 80 desa ing Bojonegoro. Tujuannya yaiku supaya desa luwih fokus lan luwih rinci babagan ngrencanakake pembangunan. Salajengipun, fasilitas RKPDes diterusake dening asistensi desa ing saindenging Bojonegoro kanggo target kabeh desa. Sadurunge kegiatan kasebut, materi kang mateng ditindakake ing desa target, dina kasebut melu tim saka ahli DPMD lan P3MD lan terus menyang lapangan. Koordinator P3MD Kabupaten Bojonegoro Didik Wahyudi ujar, kegiatan iki ngupaya bisa mbiyantu pihak desa sakwise fasilitator RKPDes ing 40 desa, evaluasi bakal terus rencana kanggo tahap sakbanjure kanggo target 80 desa ing Bojonegoro. Hasil evaluasi bakal dikirim menyang pendamping desa ing saindenging Bojonegoro kanggo fasilitasi ing 419 desa. Kabupaten Bojonegoro mapan ranking nomor 2 ing Jawa Timur kanggo program pendaftaran tanah sistematis lengkap utawa PTSL ing taun 2020. Saka 430 desa ing Bojonegoro, 23 desa wis entuk sertifikat hak tanah. Dene sing kaping pisanan yaiku Kabupaten Gresik kanthi ngrampungake 28 desa. Kepala Kantor Pertahanan Kabupaten Bojonegoro Yeri Agung Nugroho ujar, PTSL sertifikat program hak tanah ing Jawa Timur diwiwiti taun 2017 kanthi administratif ing Kabupaten Bojonegoro dhewe ana 750.770 tanah. Saka jumlah kasebut 513.000 wis pengguna, dene sisane 237.000. Miturut Yeri, saka target alokasi PTSL Kabupaten Bojonegoro cukup gede. Pisanan kanthi target PBB kanthi 120.000 plot, sertifikat hak tanah sing duwe 119 plot, lan K4 total 150 plot. Bupati Bojonegoro Ana Muawanah ngapresiasi BPN Bojonegoro amarga upaya layanan kasebut marang masyarakat supaya entuk sertifikat hak-hak tanah lan implementasine program yaiku program strategik nasional Kementerian Pertanian lan Perencanaan Spasial. Yen wingi Kodim 0813 Bojonegoro karo Dinas Perhubungan gawe starting grid, Kamis iki gantian jajaran Polres Bojonegoro mligine unit lalu lintas polisi Bojonegoro wis nyediakake tanda kanggo pengguna dalan ing pirang-pirang dalan. Kasat Lantas AKP Amirul Hakim dibarengi Kepala Fasilitas lan Infrastruktur Dinas Perhubungan Bojonegoro Sigit Jatmiko dianake dening Kamis iki. Kegiatan iki kanggo njaga jarak sing aman kanggo wong saka saben liyane utawa umume diarani physical distancing. Kanthi menehi jarak kanthi aman, ngarepake potensi COVID-19 disebarake menyang masyarakat pengguna dalan khususnya bisa diminimalake. Kepolisian yang kuyung kabeh masyarakat kanggo nambah disiplin, ing ngumbah tangan, nganggo masker, lan njaga jarak amarga iku bakal mbantu ngamanake saka COVID-19. Kulo Iwan Siswoyo rahayu ingkang pinanggih. Panjenengan nembe midhangetaken Kabare Desa ingkang kaimpun saking LPPL Malowapati 95,8 FM. Ayu mbangun kanthi produktif lan energik. Desa Grebeg Kutha.